tendangannya Mas Rangga. Rangga siapa? Rangga Dek. Yura. Apa-apa iso ngulon iso ngetan iso ngalor iso ngidul iso. Yo sak isasane kaya ngono kok Jawa Tengah sisih wetan. Ayo. Jepang panulan, nggak mulia ke uripmu, nggak papa
uripmu apa sing dadi penjaluk ikannya? Senadyan to aku mati omong paragan, aku ora bakal tumungkel marang selinapa. Ayo penangsa. Kalian, koyo apa lagi grek sing mbok adepi karo penangsa iki? Aku ora bakal digrek, aku ora wedi marang seliramu penangsa. Aja ndok kira peh aku ki rondo, terus aku gelem tumungkel marang seliramu. Ora bakal. Senajan to payumu papan panggonanmu ning endi? Bakal ndak uber kuwi kan nyaman. Uberan aku yen nyoto wae satriya, Haryo penangsa.
jalan mau dimundur. Orang tahu dari kursi randong ini. Orang tahu lu jarang kok ngene iki maju. Maju ini mbok culuke PKI lah kuwi mbok bantu mundur ya mundur. Aduh mundur jarane. Aduh duh. Langsung didengkul ya, Pak. Ora usah ketemu lagi.